Kuatnya pindah buat bawa dalam sakit itu sehingga kamu mengganti. Bedakan ini bisa saja pada telepon Bapak Eduardo dan kepada dengan telepon Bapak Rohmat dan Ibu Suliati sekeluarga. Lekan KPC menempatkan Pambiyoworo Budidawo saking panjenengan dipun Bapak Rohmat sekalian lumantar pemuden Ibu Jepang Robusono Mas Ayu Neneng ingkang carate kowe sampeyan dadi kanten yo ngono pitan wonten ing desa Kebonagung Padang awak melu ning ndi lho ari sawah yo Lentang audio software, ugi kata soket pronasa video dan juga kata panggung for elektron. Paring tuh pakai stu kata mata morotan. Ugi miliki pun kata jabatan pengantin sorry bit negeri pun aman pun keluarga ugi tas tansa aman pun keluarga pak yang mulia sakinah mawaddah warahmah kalian. Kemarin belakang kami cuma dapat pambil baru pada kamar wakani Siti Laksin dari kepadang Pambuko Paluahan resepsi pernikahan itu Dimas Ayu Fenty Kumala dan yang Herkita Saputra. Wah cucuk lampai lagi teko merasa ngelengak-ngelengak bro. Keserangan jati foto dan juga Alinta sound system kebaran setahus dari TV Laksi dari Pacoro Pambuko Dwi. Sing di rumah kok gak nyalami kendaraan ini iya. Mawa desa mawa cara. Omahe sing duwe ora dibuka lho kowe lawane. Iya, ora oleh. Wong kene gak usah. Sing penting mengo lawange tok wis. Ora enak critane buka-bukaan. Soale atas lawange. Lah kandelen papan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Satu baling nabi ingkang dados mesti kaning jagat ingkang satu baling safa demato umat wiwit itu kesangking alam dunia rabbi alam swargo amin amin ya rabbal alamin. Pondorowo sedekahan kantong sorbut teringkang kira cara lawang dibuka selanjutnya sampai di bawah satu demuki wah jadi kong sopo lebih di bawah yang tokoh pacor binangkani purwakan adonan di pambuku semoga kita fikir sesarengan dan di wawasan umul Quran surat di pahitan Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala kulli niyatin sholihatin al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Terus, Pak. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tamani le, tamani. Dan dari yang sebenar tadi sampun, Bu.
Alhamdulillahirabbil alamin sampun kalampahan toto pacara pabuka pawigahan wonten ing njenjang menika. Prabedi audi. Wis dumugi wah nyaring mangsa kala dumawahing kodrat. Neng guwak sik kole, bur aja kesuwen. Saking pawasing Gusti ingkang murbeng dumati. Aja disian oleh cus dadi guwak. Sirah mojo penganten saripit anetepi tata upacara. Adat Gusti Widodo. Ayo lek guwak, lek guwak cus. Ayo lek pawasing bumi pancen. Dadi upacara adat panggi. Adat mengkuwerdi toto coro widi werdini pun Gusti ingkang weneng kuwerdi luhur wadene dono weneng kuwerdi pawai ojan redek dados adat widi widono weneng kuwerdi toto coro paringi pun Gusti ingkang linangkung. Wana motong wardini pun panggi ingin menikah panggungi kambuhik panggali pengantin sampun sami ajawat aspo datan keno ingkang sarik mopari pasanipun tumuli doyo doyo pepudani bujur para kebusono ni mas ayu nini kami saiki kriya kahiyang kebonanku bujur loro. Sampun kepengangkat ingker panjang ilang dateng arsanipun pengantin kekali kati barokah wong sadonga suci bismillahirrahmanirrahim barakallahu laka wa baraka alaika wa jamaah bainaku mafiyah khair wa rizquhuma rizqan wasian halalan thayyiban mubarokah amin ya rabbal alamin. Wada mata wujud ingker ingker ingkang ginawi saking roning kelapa muda sinulam mrene kore bopor kencana manggah werdinipun ingker saking tembung keker kembang mayange dijolo le ijolo le pengantek kekali sinulam le aja sing meneng anten keker bakuh kukuh parandini mau Prabowo liru kembar mayang sirbat kalpang taruh diwan dari joyo terus sama kalampangan pemilih joyo doyo mesti kaning pawiwangan Raden Bagus Herdita Saputra kalian kusmanik Ayu Fenty Kumala enggal-enggal marpeki antigo cinaket ing bokor kencono kaya sintir toning kacapun dari sekas taman Triwarno pengantin kakung ang lepas canilo tumuli tigan tinapak pecah podo sakaliku sampun diikuti mbak pengantin putri doyo-doyo abici apianipun ingkang garwa minastan ranu podo ranu us ngarani toyo podo tegesipun sambaran pengantin putri abiji samparan pun ingkang garwa sapel angicali salwiring sukerto mugi tulus mulyo manggi raharjo soho nendakan watak setia tubuh serta kumaulo ingkang sinandang pengantin putri gadon kambang kambang kumabangi sekar Triwarno kang aning jero bokor kencana mawar melati mewakan kini yen dipiniko kinaryo meralang pito lamun winawaning kembung manis lumantar kedaling lati sedya panggung karya kama kang panggung kumatil kanthi ing padhane netra tumameng tungtung ing nama purna babiji sigra pangantek kakung anglanting dateng pengantin putri peralang pintu derajating wanita dalam trio sami wonten ngasar Gusti ingkang maha suci
cantol. Paripurna ganti ganti di laksitane upacara panggih kalajengan di patar sinduran penganten panjenenganipun pepedeni bujur paraga Kusono ibu nini nyimaken sindur wonten pamidanganipun penganten kekali ingkang rama pengantin putri panjenenganipun Bapak Rohmat jumeneng wonten kanjeng bali apa-apa ingkang pisan kangge panjenenganipun Bapak Heru Wardoyo dan Ibu Sutiah ingkang rama ibu sang pangantin kakung badhe kanjeng kawonten sasana pinajeng. Lumampah kanthi lolonan ingkang sami pepesanan. Kanthi donga pangestu assalamualaikum waalaikumsalam. Sugeng rawuh Bapak Ibu desa kula saking cepu. Dan lajeng Mas Ayu Feti Kumala. Untuk menyapi sang suami tercinta dengan penuh keserahan, penuh cinta dan kasih sayang, penuh kebahagiaan karena janji suci telah diucapkan. Dengan kemati, Roko Bagus dan Gita Saputra, untuk menyapi sang puja hati, tentunya dalam hati kecil mengatakan beribu-ribu bintang di langit, hanya ada satu yang paling terang. Beribu-ribu wanita cantik hanya Fenty yang paling disayang. Bonoda Arwalimah Sidro pengantin beranujuk Tirtawani Tirtawas ngalani banyu wanita tergesipun bening salah satu balik Tirtawas yang suci Hangrembo kawis tinggal soyo mantel soman cetani kusmani ayu peti kumala agar pun ngantin alam keberayaan aku katon edi indah pasuryani mencorong cahayani sumringah wadanani mengagum jundut mentul catah somo somo pralambang sampun wali somo wali wong ingkang berjuang wonten ing bumi Jawa mugi-mugi pengantin kekali saged tonina kelampahan kados lampahipun wali somo menjalankan perintah-perintahipun Allah nabi sedaya awisanipun Allah saged nindakaken sanaipun saking Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kejawi punika Bapak Ibu sakeluarga ngaturaken salam takdir dumateng keluarga mriki. Astrangaken ugi maringi amanah dumateng kawula supados kawula masrahaken putranipun ingkang nami didik punika dumateng keluarga mriki. Mugi harapan mugi keluarga mriki saged rami anak kula didik kanthi apa anane. Panjenengan sampun pesa piyambak kados pundi dedeg piyadipun anak kula didhik menika. Oh, matur le. Panjenengan tingali saking ngajeng, tingali saking wingking, saking kanan kiri kados janapa. Weh, panjenengan boten kuciwa gadah mantu anak kula didhik menika. Weh. Salajengipun ngantene nggih alus. Sampun anak kula kula pasrahaken dumateng mriki, berarti menika sampun dados anggota keluarga mriki. Namingipun mawon anggota keluarga. Nami pun anak, senasa anak mantu.